warahmatullahi wabarakatuh. Tenang tuh ya. Gue tenang-tenangan, sing tenang mangsul riyen. Ngene sangune ketinggalan ngene. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wala haula wala quwata wala sultana illa billah amma ba'dah. Yang saya hormati Bapak Babinsa, alhamdulillah ini Pak Babinsa kita Bu Pak Yudi, Pak Sanip, Pak BKTM hari ini nganter orang tuanya sakit. Nggih. Bu Nani niki pendamping desa, nggih. Sinten ngoten niki sing dampingi desa jajar niki Bu Nani niki. Senes bojone lurah Senes. Dampingi desa. Bukan dampingi lurah. Bukan dampingi lurah maksudnya ngoten. Ibu-ibu yang kakak Allah tresnani, perangkat desa yang saya hormati, alhamdulillah pada kesempatan ini sangat kumpul wonten balai desa dalam keadaan panjenengan sehat walafiat. Insya Allah sehat sedoyo nggih. Alhamdulillah bukti ini jenengan sakit dugi balai desa bodoh melaku dewi-dewi nggih to wong omah. Alhamdulillah budal jam pinten wau? Jam pinten? Nah, alhamdulillah niki balik disone dhewe ngumpul melenjing. Dicepaki sarapan mboten wonten kene perangkat desa. Wontene beras kira-kira masak dan masak dhewe, Bu. Nggih, sami mawon kira-kira Pak Babin sami yurung sarapan. Enjing kula telepon Pak anu napa? Kula WA kegiatan BLTDD alhamdulillah sakit rawuh. Semoga-moga mawon sedaya diparingi sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Mboten kesupen selawat dan salam ngunjuk dumateng ngarsa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu jenengan iki senengane lek nampa ngeten iki. Niki Agustus pun meh akhir. Nggih kegiatan desa mengki anu Bu, kegiatan desa niku jenengan dikai hiburan-hiburan wonten wulan September pertengahan. Neng pertengahan September mengki kata hiburan tenggene gumbregah mriko. Alhamdulillah terus ibu-ibu niki BLTDD wulan Agustus 300 Bu nggih. Mboten rapelan Pauli. Mboten nggih. Intine kula niki lek nyawang jenengan sehat, mboten ketok ayu-ayu mboten niku marem. Tapi lek jenengan ketok kok kabar iki sakit gerah mboten nggih melok susah nggih to. Melok susah mboten. Pokoke jenengan jaga kesehatane kanti nopo yo najan pas ra nyekel duit yo jo susah-susah banget. Jenengan yakin lek wulan ngarep isik nopo duit meh ngoten lho. Wong jenengan kira pegawai kok isik nopo bulanan yo alhamdulillah nggih to. Disampi jamel reyeng utawi nopo kegiatan sing saged nandur-nandur lombok ngoten. Jagunge pun panen wis nandur niki. Nggih, tasih saged gejik. Tasih salah sakit ya pokoknya lek tinggi gerageh-gerageh ngoten mungkin nggih sehat awet panjang umure sehat murah rezekine ngoten niku sing penting niku kersane mboten kerep ubat-ubatan panggah ngombe ini bedino obat gitu gitu nggih seramai itu lek saya sak jenengan niku paling wis cekelane balsem karo PPO niku nggih. Napa ten napa-napa lek balsem karo PPO ndak apa-apa. Kuwi wis cekelane, lek cekelane blok napa. Ubat-ubat sing larang-larang ya Bu ya. Mesakne sanget nggih. Mesakne ragate sak liyane rogone. Dan semoga-moga mawon ngombene jamu mawon. Jamu duwe kunir, duwe temulawak, gadah kencur, gadah pon-pon. Tulung niku sing damel jambi. Nggih. Alhamdulillah kula mawon nggih ngatos-ngatos mengurangi
minum-minum sing obat kimia. Krono bendino segone wis akeh ubate, tandurane sarwa ubat. Kula niki seneng com-coman kula nggih blok an resek. Secang ngoten ya, Pak. Godhong-godhongan garing, godhong cengkeh, godhong ngoten niku wedang wuku. Nggih. Blok ngoten-ngoten niku, engko pol-pole lek awak rapi nak teng loro asam lambung kula temu lawak. Kula campur karo gula aren. Pokoke alhamdulillah kula batesi ngombe obat saking dokter ngoten. Kersane nggih sehingga kaya Pak Yudi ngoten iki. Pak Yudi iki alhamdulillah jarang obat-obatan iki. Namun obat kuat biasanya konten gue yang pelayu ini bander. Alhamdulillah. Damel marem ya wajahnya kan cerah ceria gitu. Damel marem mawon, insya Allah jadi obat Pak Yuti ya. Alhamdulillah. Engkang terakhir Bu Niki, ibu-ibu lek duwe anak, duwe putu, tulung ya sing sekolah atau sing teng madrasah napa neng gone sekolah umum ngasto sepeda ini ku dilebetin yang gue sekolahan, maksudnya orang ngiru kelas gue digawa yang gue parkirannya sekolahan ya sampun ping pindo kejadian dua kali enek wong adoh ra jelas dikira sepeda dewe ini berarti digawa jadi dia yang sumerep tapi ya dikira ya pemiliknya sepeda katus teng madrasah kebun nggih yen bahasa Ian nggih sumerep wong niki nggih ngutak-ngutik sepeda. Orang maling bengi-bengi iki anu mboten nggih awan-awan nggih. Pomo jenengan enek sepeda dibletakne ning ngarepe bumdes. Gene wong ngutik-ngutik jenengan apa nggih curiga? Kan mboten curiga wis kok kira sepeda-sepeda dhewe. Nggih mboten. Umpama ning ngarep bali desa ngenten iki nggih enek wong ngutik-ngutik sepeda. Ngoten jenengan apa nggih curiga? Mboten curiga, dikira sepeda dhewe. Pamila nggih, di atas-atas mawon sepedae putune, anake nggih didekek ning nggon tempat sepeda. Ngoten nggih, yen aman. Ngoten pelakune niku maling sing ngoten niku biasane wong adoh. Ngoten nggih. Semoga-moga mawon dan kecekel sing ngoten niku. Ngoten wis ditangani karo pihak berwajib mengkulo mekas bolak-balik gendak bingung krono polisi ini ya terbatas jajar gaming siji Pak PKTM Pak Babinsane ge setunggal kon ngupeni sepeda sak jajar ya mboten saged ditambahi sing aman nggih kula panjenengan lek ning wong sing mencurigakan ndang laporane RT dan laporannya perangkat mungkin laporan kulo no pripun ngoten kok ini sih mencurigakan mungkin kulo pelawangi kulo gawani serimpung wih anu ngoten ge dicekel bareng-bareng ngoten lah ini masih mencurigakan ge mencurigakan ojo sampai merugikan masyarakat gen ayem tentrem guyub rukun ge amin Allahumma amin mungkin Pak Babin saya di maringi caos tambah monggo Pak Bisa. Alhamdulillah niki saat ini karek ngedul duwite siapa nih Bu? Dum-dum ini Bu plek-plek-plek dan ini marah mungkin pun niki selajengi pun kalau pasaran datang petugas kalau tasih kathah niko si ngantri yang tentiko tumpuan-tumpuan berkas karek kathah lepat kulonjong ngampunten wallahul maafiq lawan mitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.